warahmatullahi wabarakatuh. Berbagi lupa Repa Sawah. Halo pemirsa semuanya. Jadi hari Senin iki aku pray guys. Tapi diinginane pas Idul Adha kan hari Jumat. Sabtu. Hari Sabtu enggak? Dayo Idul Adha kan hari Jumat. Sabtu niku ya aku masuk. Nah, Mas kan Sabtu libur ya, Sabtu Minggu libur. Aku Sabtu masuk. Akhirnya aku Sabtu masuk, Senin libur. Aku jadi rada bingung guys, kenapa tiga kok ngono. Tapi ya wis lah. Ya mungkin saka pemerintah ngono. Terus wes deh. Terus iki pray. Tapi penak sih pray di Senin. Ya bagus. Jadi hari ini ya aku, Bunda, Ayah perjalanan mau ke Cepu. Apa? Aku periksa alergiku iki. Soalnya apa ya? Kan aku alergi protein. Tapi kan aku namanya juga manusia kan dia kan sudah dibilang kalau dia itu alergi telur, tapi nambah telur ki yo wis ngono kuwi lah. Aku kan tetap setiap hari sedia telur. Dek yo ngono ki nyolong-nyolong dhewe, goreng dhewe. Namanya juga anak-anak. Ya wes saya dirasakan ya tetap ganteng. Pokoknya ki aku senengane setengah mateng guys. Jadi kayak yang salah siapa? Aku. Terus deh iki kan aku ya apa? Mandoke Bunda terus cendoke Bunda. Maksudnya pas gawe no Bunda. Pas gawe no Bunda aku yo kan aku yo sempet tak cuil tak pangan no. Terus pas isuke piring aku yo maem ndok setengah mateng. Aku seneng kuwi ndok setengah mateng sing kuningnya cek encer ngono kuwi yo guys. Dan kuwi walah langsung kerap. Insyaallah tabarakallah. Aku pokoknya pas ungkrap ngono kuwi aku sekecil dhewe ya. Terus jadi iki ape preksa soalnya ya kakean mangan protein saking akeh terus umat. Kayak iki ya wis sempet guys preksa ya. Terus wis sembuh total kuwi jane apa? Ya wis gak enek blas yo deh ya. Aku ngrasakno gatel ya ora, ngrasakno piye ya ora. Kok man ki aku wis ngerasa nek aku ki wis sembuh total no. Nah terus ki aku jajal mangan dok pisan seminggu pisan kuwi terus rong minggu seminggu ping loro terus keterusan terus umat nah namanya juga anak-anak ya. Jadi ki ape guys sampai periksa ning dokter sing dek kae aku yo periksa ning kono. Jadi iki sing kedua kalinya. Kita ada video nek periksa kulit yo ning kono ya yo. Jadi nek kinana iritasi apa-apa ngono kuwi yo ning kono guys. Cuma kan niki bedanya aku alergi ya. Nek cah cilik kan jane kaya apa yo? Ijek kulite ijek sensitif ngono kuwi. Iritasi kaya perkara keringet dhewe ya iso terus biasanya gak cocok sabun. Gak cocok sabun terus pempos. Iya kono. Apa ning BRI pusat wah? Arek kok. Mampir ATM dulu. Jupuk sik guys. Nek kene enak iki. BNI nek kene. Ya wis kono ae. Terus guys iki tadi berprekso rencanane Bunda pengen gene Pak Panjang ya ya. Terus ayah apa Mang? Apa ya? Ora apa-apa, aku cuma ngantar ketok. Ape beli ban tapi kan ayah dhewe. Masuk umben. Lain waktu. Ya wis umben berarti ya. Jadi mau keternak Bunda negara Pak Panjang terus berku wis gitu. Ki kenapa Pak Ayah Bunda aku soalnya Mas kan biasa ya cek turu dan Mbak Repa mang wis tak tawani. Dekne gak ape melok. Terus dekne mau kan aku takok kowe pengen apa jus alpukat soalnya dek ketek bengi iki dekne pengen jus alpukat. Dek ora tapi dek bengi. Iya makanya dek ngantuk. Tapi dekne yo pelai mang. Guys iki perjalanan sik ya. Nanti dilanjut lagi. Oke guys, jadi ini aku toko yo dan udah malah keribut no keran. Jadi
iki mang wis didata yo. Biyen ki aku daftar kuwi jenenge sawah dan saiki bunda mundine Cantika sawah. Kan aku wis gak paham Mas. Kira-kira sing biyen iki wis gak. Aku yo mikirku ngono, ternyata aku iki koyo ben dokter yo ngono. Iki bocah iki reksane katane ngono. Iso tegak paripurna. Sebul abadi. Jadi wis guys, iki mang muni nek Bu niki kula tambahi Cantika nggih soalnya Riyen daftarnya sawah. Yo, seperti itu guys. Wis guys iki mesti ngenteni dokter isik yo. Dokter wis dilengkas teko Jam piro? Heeh. Mang prakteknya kuwi jam 11 dan iki wis jam 11 pas. Tapi yo iki dokternya perjalanan baik. Baik ya kita wis teko. Seperti itu. Kok paling nek pas bare lagi aku nyotek neh yo guys iki rame iki wis sing ngantri yo dayo aku toko mrene wis akeh sing ngantri kamera. Pokoknya toko-toko akeh guys. Iki bagian gurine bagian ngisor apa? Ondo tangga. Sampahnya termasuk darah jadi nek wong Iya, darah manis. Darah manis. Tapi sebenarnya kok ngambil payutan ya? Iya, Doyan. enggak. Mari kita coba terlalu ngeyel-ngeyel ngene lho. Wah, kamu nek makan iki kayak telur lho. Aku tapi kepengin Kak. Misalnya masih kan kayak seafood kan seneng itu karena Ya aku suka guys sampai seafood terus yang mengandung protein padahal aku ya iya tapi aku alergi kenapa sih aku kan masih kayaknya gitu sapu boleh masih kan malah nyuruh itu gak apa-apa pasti ini ngono Mas boleh olah mangan aku kok oke namanya juga anak-anak makanya kan aku terkadang sebagai ibu ini bingung ini satu sisi ini anakku sisinya anak aku tapi sih masalahnya sisi alergi sisi enggak aku terus confused kan koyok mangke koyok nek didelok kan kok gak adil sisi ini dipakani tahu tempe sisi ini dipakani sing enak-enak seafood terus aku ki confused ngono padahal iki karena tapi kayak aku saking apa jenenge kan larangannya kan akeh toh sampai bunda ki ya masakno aku tahu tempe aku pun nek pengen mie ngono kuwi tahu tak irisi kotak-kotak kuah kuwi tak kei bumbu mie juga terus tak kei apa tahu wis ngono tok wis guys iya tapi tenan guys apa kalau kuwi tak ngarani tirakate Mbak maksudnya punya anak sijine seneng iwak sijine gak oleh iwak kan mati bingung bener orang tua kan bingung banget wis guys iki kok nek wis bar bakal tak syuting lagi ternyata wis teko guys wis arek sing tindakan yo iki jam 11 pas wis berarti ngono wae soalnya pas harus antri yo aktif terus guys kita menunggu saja ya wis guys jadi iki wis bar yo wis bar di apa diperiksa yo lihatkan obatmu apa aja ya obatnya aduh obatnya iki perjalanan apa ning gene Pak Panjang nah obatnya enek iki loro telu papat obat minumnya 2 obat olesnya 2 yaudah yo ya ketok emang saroku yo ngono terus guys tadi iki ning gene Pak Panjang iki wis ning jero gange Pak Panjang Mae tuku somai. Ketara nek lezu. Wis entek. Ayah lapar. Iya, soalnya ya anu guys nek sing tindakan juga kan nek kono kan ya koyo nenek kok tindakan ngono kuwi koyo treatment. Ya pelanggaran tidak. Treatment ya kuwi lah pokok ya. Dadi dokternya ya rono ya rene ngono. Bingung bagi waktu. Ya ora sana kemari. Ora ngono juga sih. Wis 2 di. Apa? Jeruk. Nang ndel, Pak. Nyuwun, masa ngono. Ki aku pe medho dhisik ning kene Pak Panjang. Yo, sing ape di anune. Ayo namakan. Tasmira. Yes, guys. Wes iki ya, wis bar kok ngene Pak Panjang dadi iki Pak Panjang iki ngate apal ya. Saking kenapa kita memilih Pak Panjang karena menurut kita
cuttingane dhek penak. Pas ngono Penjahit ki akeh, cuma iki cuttingane dhek iki menurut kita itu setiap nyaman, orang kan berbeda-beda ya guys. Cocoknya yang Pak Panjang gini ki. Seperti itu. Jadi ki wis kadung kuwi ayah dene saiki koyo meremakno seragamnya ayah iku yo cocok di situ soalnya iki yo pengerjaannya rapi. Dia kan malah penjahit koyo jas-jas ngono ki lho Wak. Jadi ki memang rapi. Jadi ki koyo nek seragamnya ayah kan kudu yo masih center to, masang-masang atribut apa-apa ngono kuwi. Dan kuwi wingi kan ayahnya sing pertama kali sing mesti koyo bongkarno Wak. Kuwi gede kan tuh pembagian gede. Terus otomatis kan nek kedodoran kan yo lucu toh. Akhirnya ayah dipermakning kono. Iku ayahnya maksudnya ki lambine ya, iku ki ayah nyaman lho. Iya ya, maksudnya katingane nyaman-nyaman. Ya wis berarti kan maksudnya penak ngono lho. Jadi nek misalnya koyo untuk pembagian kegedean mana kan yo mermake di situ. Iya, seperti itu guys. Jadi kene iki wis cocok ndane ning kene Pak Panjang apa sih ngono kuwi? Pak Panjang antek apal Pak Panjang iki. Ora saking anene. Mas Bebek Repa. Iya. Kan biasanya kan rombongan tayub ya yo melo Terus biasanya Mas ambek Mbak Repa ngono kuwi. Sing sering malah Mas kuwi yo. Soalnya apa dekne iki apa jenenge? Ning pasar. Katok ngono kuwi yo sing kegeden lah, sing kecilikan lah. Dek iki ngono ki yo koyo kowe barang ki nek tuku ukuran celana wis tak kon Mas iki dikon tenanan sing anu tapi kok kodine kok nek malah gak muat, ngene gak muat ngono. Mesti nek tuku akhirnya kegeden wis mermak. Tapi yo memang nek tuku online ki mending kegeden iso dipermak daripada kecilian. Kowe kayak tak pernah tau kecilian terus digendani Mbak Lina kayak. Iya. Tanggo aku mau apa iki, guys? Bakul jus ora enak iki spray kok. Gak roh. Aku yo gak paham. Uga ya. Aneka minuman tok ya. Itu ya teh ya kok jus sing kok biasane kuwi. Sebelas ku pecel ngono jus. Iya, yo. Kuwi lah perjalanan, Nek sebelas ku pecel. Mbah, Tapi gak di loko. Iki perjalanan rono, guys. Pengen bakso. Iki mbiyen sing Salwa pernah periksa dulu, iku ki cuma dikasih resep. Awake Terus iki kon golek. iya. Saiki bisa masak satu kali wis. Maksudnya iki Masak obat sisan salepe awake iki mending ngono wae. Iya. Malah rumah saku lho ya iki. Yang terjadi dulu sama sekarang malah murah saiki. Biyen golek dhewe kan obatnya iki macam-macam toh. Itu malah lebih mahal. Jadi itu malah praktis iki. Iya guys, terus iki kan enek sing kaya obat campuran ngono kuwi ya, resep dokter ngono kuwi sing iki dicampur iki. Nah, kebetulan ning kaya apotek-apotek ngono kuwi urung menyediakan obat sing campuran. Wis pasti misalnya kok iya dicampur bisa lebih ngono kuwi. Iya kaya racikan. Mix yo anu iya dicampur ya mix. Iya ayah nangkepe ngono. Iki beda. Aku gak nyanyi. Ya ngono kuwi guys, alasan kenapa aku ki. Ya wis lah guys. Obatnya dicampur diracik. Simple, ora usah di-mix. J. Ngapuntene, J. Yes guys. Yo, golek kuwi jus. Oke guys, dadi iki wis tekan yo bakso pasar. Golek jus requestan Mbak Repa gak entuk guys lho. Angger yang mene iki jek enek aneh iki Mbak Bunda wis sorry. Sambel. Kok Mbak Repa bungkusno iki ae yo. Iya, sugar. Awan-awan ning pasar Plaza apa? Induk. Iya. Kualik guys. Enak ya? Enak, sip. Sip. Ah, kita ireng. Di sip ya urung.
Itu udah cuka enak. Biasa kan. Ya. Terus guys, iki diaduk-aduk. Agar ya ini yo cek kebagian ini guys. Yo apa tetelan. Sing kriuk-kriuk enak iki. Juga bunda. Kepengen. Oke, aku kan wis entuk. Kan sudah dapat sendiri. Harus itu loh. Ya. Jadi sih aku terima ya wes, ben ketok kabeh kok. Terus urung apa-apa tapi wis pesen aja. Begitulah ayahmu. Dadian pedes. Katakan. Enggak. Kamu tonyo ini. Masih kita kok iso. Kan dari seger. Ya. Tapi enggak segitu juga. Biarkan mereka. Tambah garam dia, Mbak. Iya. Ampun, no. Mohon maaf. Ini selera ini kadang susasan apa. Iya, ampun. Sakbus dah penuh. Iya. Nah rasanya piye? Sak mangkok bakso dikai siji sasak. Bayang. Dia menyingkat merkasal ya. Iya, digawe permen. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik barik sakal kena sabana berjalan amin. Nambah Pak kowe. La ilaha illallah urungan mangan kok. Biasanya kan nambah. Terus nyet nak kowe nek rene kan nambah. Enten lontong, Pak. Biasa. Nah, biasanya salwan sekali lontong. Sampai lebaran. Terus ya. Ini ben pindah niki. Lagi dibuka niki ya. Ini mulai tak dapat pindah sini. Lalu mana Mas? Lagi mau sekolah ya. Nggih, dereng suro kan niki anu. Iya, kira mantu. Rapi nan. Panen buah nggih, Pak. Niki panen buah. Oh ya, wong rapi. Panene tenanan. Enak kan? Walker. Untuk panjenengan semuanya, sing urung maam nang maam ya. Waktunya makan siang. Itu loh. Wah, ya tak isian. Iya. Enggak. Kembali kan Telur. iya. Oh, ayah pengen nambah dah. Nambah ya? Bahan rame guys, soalnya perainan. Ini jam berapa ya? Jam 12 ya? Tapi Kami juga. kan jam ujian. Jam sijian ini cek. Cuman dalan ini wis alhamdulillah. Udah ya. Kalau biasanya wis gak habis. Mungkin sayung ngam. Tisu. Jauh banyak guys. Aku banyak. Super tenan. Terus guys, gue pengen makan sih. Gue bakal disetting lagi, beda. Kayak pas no bapat. Ya Allah, Gusti. Hitung. Tuh, 1, 2, 2, 3, 4. Ya Allah ya, entek loro. Delok iki lah. Entek loro. Delok entek loro. Bunda lu cek apa tak tangan iki disunduki. Keceblok pisan mau. Ayah nyuntuk wae bunda iki ceblok ditambani peragakan dan jelembang nek nampani ini bakso ceblok piye? Nek Baleni. Tangane piye? Tangane piye?
Tangannya gini. Eh? Mulai nampangan nih biar ngene, jauh ngene. Tapi ayah iki modelnya kayak nampani sing barang pewanas ngono kuwi yo. Heeh, yo ya yo. Guyu-guyusan. Alhamdulillah guys wis entek, ki ya wis entek. Ternyata Kinara itu di rumah di Kendilan. Terus Baidan ya aku pengen. Terus dibungkus no sisa. Ginoi nganggo kebayang ana lo. Kebayaan merah tadi. Merah merona ya. Merah marun ngono kuwi yo guys. Imut no. Pak, kesehatan jalungnya Pak. Kesehatan. Kene termasuk bejo dah. Bejo. Jenengan kuweduk kae sing teng dhuwur ngoten ya, Pak. Sing pol jero-jeronan ngoten ya, Pak. Alhamdulillah, masya Allah, tabarakallah. Wis dikarek ngenteni sing dibungkus. Alhamdulillah guys, waras, masya Allah, tabarakallah. Iya. Bunda wis gak iso, wis subuhan, wis dicoplok udunge, aku ya wis grand loh. Oh. Wis bibir merah dan rai ya wis meling-meling. Udah glowing. Tapi Ludak. yes guys, gitu dulu konten kali ini. Nantikan konten-konten selanjutnya. Segala sesuatu berikutnya coba like, di komen, di subscribe, di share ya. Dan coba dinyalakan tombol notifikasi. Tuh tindakan muka-muka diparingi seger waras, panjang umur selalu diparingi kelancaran, dijaga dari mana bahaya dan juga musibah. Yang lagi sakit semoga cepat sembuh sebelum dipertemukan jodohnya, semoga cepat dipertemukan jodohnya. Untuk pejuang garis 2, moga-moga diberi hubungan yang soleh-soleha yang bersama kata derajat orang tua. Ini tak terbaik untuk penjenengan semuanya. Kita semua pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah pemirsa semuanya. See you next time. Walah, kurang ngeri saiki bahsaku. Ya ditunggu konten-konten selanjutnya. Dah.